duja mawon. Nek gamelan mandeg ki lek joget leren. Ngelekke kowe mbayari apa? Oh. Ben, weh. Malah kaya sing tengring rut. Iki nggon kene iki wong pelaku seni akeh kok. Ngerti ngandani. Ayo nek ngerti iki apa kowe Pak Sugiri iki? Walah, Ayo. kowe iki ngerti ora? Ngerti. Ah ngerti kok takon. Loh, penjarane Pak Haji Sugiri iki nganti wis pirang-pirang dina nanggap tontonan. Heeh. Iki kowe apa? Kowe iki ngerti ora? Ngerti. Nek ngerti kok takon. Nek Oh. takon ki sing ora ngerti. Piye kowe iki nikahke putra putrine? Lah iya manten. Yo, awake dhewe melu ndongake. Ndongake. Tuku teri ning Jawa Timur, muga-muga Pak Sugiri sak keluarga pinaringan panjang umur. Kotak dinggo wadah jadah, muga-muga sing nonton ketoprak iki rezekine lancar barokah. Kabeh. Wes. Oh, cah cilik anake wong pinter kowe ya. Kotak nggo wadah jambu. Ah. Muga-muga sing do nonton ketoprak tansah pinaringan rahayu. Kotak dinggo wadah kupat. Apa? Sing nonton ketoprak kabeh iki pinaringan sehat. Nah, semono kae. Kotak nggo gawe dingklik. Muga-muga sing do nonton ketoprak pinaringan rahayu. Oh, ora cocok iki. Gesek iki. Kulon sukon ki nek u. Ah, Nek iya. legena ya o. Aku saking mantepe urung rampung. Mantep mergo sing nonton. Oke. Alhamdulillah. Kotak nggo wadah nggo gawe dingklik. Heeh. Muga-muga sing do nonton ketoprak pinaringan rahayu ya, Lek. Oh, apetruk. Ono wong urung rampung kok. Kowe iki karo cah cilik-cilik kene, pinter cah cilik-cilik Ya ora kene. iso. Iya le. Lho, iki calon dokter iki. Wah, Le nek siji disuda siji saya piro le? Oh, oke. malah griyip-griyip. Aku tak takon. Apa? Nek siji jupuk siji saya piro? Ayo entek. Lho, sing bener iki. Piro? Nek kowe piro? Entek. Tiar. Iki sing bener iki. Piro, Le? Siji jupuk siji iki saya siji. Entek. Siji. Siji. Jupuk siji. Mbok siji ya entek. Isih siji. Kok isih siji? Coba. Ora kok kowe dadi malah mulang aku lah. Oh, bola-bali nek anake wong ngeden. Iki cah pinter. Siji. Heeh. Nek cara ngendi Krembangan kene. Heeh. Siji jupuk siji iki isih siji. Kok iso? Kowe wis tau weruh obat nyamuk Wis. sing unter kae? Heeh. Kae nek obat nyamuk kae dijupuk siji mesti isih siji. Obat nyamuk sing munter kae. Nah, bener ta, Le? Lah, Itu 100. kudu obat nyamuk, Apa? obat abit. 10 tambah 10. Ya 20. Oh, kleru meneh. Nek 5 ditambah 5, 10. nek 10 tambah 10, 20. 10 tambah 10 ku nek guru nggon aku 19. Kok petek banget to kowe iki? Oh, ora. Eh. Kowe takono sapa wae, sekolahan ngendi wae, nek 10 tambah 10 ki ya 20. Sing bener ki 19. Kok iso? Ditung. 0 lu 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Ora iso. Lek ngitung kleru. Kok 10 kleru? tambah 10. 0 lu 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Iki piye ta iki? Awang goblok. Kok dadi goblok Kaya banget. ngono dadi dagelan, nyuk. Iki mau
10 Dihitung to 10 tambah 10. tambah 10. Dihitung. Jiro. Sing ngitung aku ra kowe. Jiro lupat monem tuwalu songo 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Piye to iki? 10 tambah 10. Jiro lupat monem tuwalu songo 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Maki saka omah genep Ayo ampuh. Kok neng kene oh wong neng nggonamu kok. Ngopo? Neng nggonamu kok. Ora iso. Drijimu pira? 10. 11. 11. Kok 11? Coba kowe ngene iki lek mung ngitung nganggo perasaan. Hitung nganggo perasaan jiro lupat. Ayo hitungan dhewe. Ah gemang. Gemang piye? Moh. Tak hitunge apa? Heeh. Jiro lupat mo 6 tuwalu songo 10 11. Ayo karang nang nggonmu nunut nggonmu siji kok. Hitung-hitungan sing genah marai wis matur nuwun. Heeh. Iki karo masyarakat kene kelurahan Kerembangan. Pelakune betul-betul luar biasa, seneng seni. Nyatane sak lapangan kebak. Nggo dhewe nonton ketoprak ing kelas ndelok ming 8 ngantuk 3. Ya Kene ora. piyayine kaya pengajian lho. Nek iki jan tumplak blak ya. Ha iya to? Kabeh do nonton ketoprak. Heeh. Sehat, Bu? Sehat, Pak? Sehat nek sehat kok ndelok ketoprak. Ameti sehat. Mbok ngatur iki sing apik. Salam budaya. Lestari budayaku. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ora ikhlas le jawab. Loh, piye? Aku lho salam kok ora bareng ki lho. Ayo sing tenang. Ana sing muni, ana sing ora. Ya pisan meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun Alhamdulillah. Matur nuwun Mas Surono. Nek piyayi kene iki nonton ketoprak ikhlas, ning sing ra ikhlas ming kowe. Ya ikhlas to, Aku ndelok atimu kuwi kowe mangkat jam pira saka omah? Jam bar ngisak. Kamangka nang kene ngisak kudu tekan kene. Kowe berarti ra ikhlas arep. Ikhlas ya, Mas. Tenang. Aku nek ra ikhlas nek ya aku ora tak rewangi kesusu-susu le tekan kene. Lho Bu, nek nakoni wong ikhlas niki ngeten iki. Ning laire ikhlas ning batine ngetoprak teng mriki mboten ikhlas. Lahir batin ya, Mas. Kowe nek ketoprak nang kene ikhlas tak takoni. Heeh. Kowe mangkat ketoprak saka omah, Heeh. saka Jogja. Heeh. Neng ring road dibel bojomu. Sapimu ucul kowe mangkat ketoprak apa mulih? Alah ya ampun. Mbok le takon liyane kuwi. Ini orang yang munafik nih. Le takon mbok liyane kuwi ta. Ayo aku takon, aku ndelok batinmu kuwi kok. Liyane ra ya iso ta. Pitakonku ora ana liyane ming kuwi. Coba nek atimu ki resik, kowe mangkat ngetoprak saka omah, des. Heeh. Dilalah ning ring road dibel bojomu, Mas Surono. Mas Surono sapine ucul, kowe mangkat ketoprak ning kene apa Bali? Waduh iki angel banget iki. Nek menyang ketoprak sapi kucul kunjuk ilang. Nek goleki sapi aku ngaco wong sak kelurahan Rembangan ya. Iya. Ngaco sing kagungan dalem ya. Iya. Ndak boleh itu. Wah iki angel iki. Mulih ngaco. Mulih. Berarti ra ikhlas. Ya ikhlas kok. Kok Bali? Ayo engko nek bar nyekel sapi aku gek rene kok. Ikhlas aku. Nek telat. Ya telat piye? Ora ikhlas kuwi. Ngene lho, Mas. Piye? Aku ki ipil-ipil. Tuku sapi rega 10 juta. 10 juta. Isih pedet. Iya. Ah, rekane iki tak ulur, tak ingu nek
ora pati-pati tak dol nek durung payu 30. Betul. Ah kira-kira wingi iki besar wingi dituku 20 wae aku ra entuk. Heeh, terus? Nek ra 30 ora, aku ngenteni sesuk nek payu 30. Heeh. Lho, iki aku kan berarti kelangan sapi rega 30 yuta. Ah, terserah. Aku mrene iki kok nduk piye ya? Ayo. Wah, ya tetep mulih ah. Ah, karena aku beda. Nek kowe coba. Apa? Mas Putrut, Ngapa? kowe nang kene ikhlas. Ikhlas. Pamane kowe menyang ketoprak. Heeh. Nang tengah dalan kono, kowe dibel bojomu. Heeh. Mas Putrut, mulih. Iki sapine ucul. Heeh. Kowe tetep menyang ketoprak apa mulih nyekel sapi? Ngetoprak. Aku nek lihat jenenge Putut iki nek iya ngetoprak. Sapimu ilang. Aku ora ndek sapi kok. Hei, Ora ndek sapi. iki mengupama ya. Umpama Sriramu Sekar Melati. Ngene ya, Mas. Ora iso. Tak omongi ta. Tak omongi ta. Aku seneng karo wong Hey. Lembangan kene kok. Iki mengupama ya. Iki mengupama. Upama kowe Sabar. ngetoprak. Ning dalan dibel bojomu, sapimu ucul. Kowe ngetoprak apa mulih? Ketoprak budek. Sapimu ilang. Ada sapi. Iki mengupama ya. Nangis, sabar. Alah ya ampun. Wes kowe ndagelo dhewe kono. Bali to, Mas. Ayo lho. Ayo saiki Kowe iki sembodok kowe mau ngunekke aku to. Heeh. Ndekne dadi dagelan. Wis dadi dagelan nganggepe gampang apa? Lho, Kowe ngerti maksudnya dagelan? ngerti. Apa tegese Datang dagelan? genah lantaran gawe seneng masyarakat. Apa? Ora tepat. Dagelan ki apa? Dagelan. Dagelan. Dasare kudu lucu lan bermutu. Ge. Gelem dundang sapa wae. Lan. Lantarane ora kena mikir duit. Ya awake dhewe tekan kene. Ah. Ki ape? Aja mikir duit. Ah, kok Oh, ada? Piye? gelem dundang sapa wae. Gelem dundang sapa Lane? wae. Lantarane ora kena mikir duit. Ora iso mikir duit, Sing mikir ben sik ngundang. apa do wae. Aku ro kowe santai wae ta. Loh, kowe iki wong seni. Ah, Kowe ngerti tegese seni? lho. Kowe ngerti apa? Lho. Apa nek seni ayo? Sentuhan rohani, Sentuhan rohani sing disentuh. jiwa raga lan pikiran. Lho, nek kowe apa? Ya nek aku beda kok. Apa? Ya pendapate dhewe-dhewe kok. Nek seni apa? Seni iki singkatane SENI. Ese, Sabar, ene, eling, ene, ene nrimo, ine, ine ikhtiar. Senajan dudu wong seni nek duwe watak seni apik. Mergo gelem nglakoni sabar, eling, nrimo lan ikhtiar. edan. Sabar ngadepi apa wae iki aja ditampa kanthi emosi. Bagus. Kudu nganggo ati sing sabar. Heeh, Ene eling anane aku karo kowe kudu eling karo sing gawe urip. kaya sing kagungan dalem. Ha iya. Wedan. Ene nrimo, sugih melarat derajat pangkat kuwi bakat. Loh, ini ikhtiar. Hadis sudah mengatakan akmalul mu'minina imanan ahsaluhum khuluqan. Nuwun pangapunten Bu, gedang Allah pakel. Apa? Omong gampang lakoni angel. Ah iya, Kowe ndak nindakake. nindakake. Agamamu apa? Kowe ngerti ora aku mengartine? Artine apa? Ngerti ora? Akmanul apa kuwi? Akmalul mu'minina imanan ahsaluhum khuluqan. Apa Kowe apa ngerti artine? ora? Ora. Aku ya ora. Yo kere. Santai wae rasa kesusu ngomong kok. Kudu ngerti artine. Sing ngomong sapa? Lah kowe iso ngomongke kades kudu ngerti artine. Sing sapa wonge sing iman ya kuwi wong sing luwih apik budi lan pekertine. Iya. Setuju? Oh. Cak ngono kowe nindakake 5 wektu. Lho, nindakake Wis tau salat. salat. Iki nek upamane iki lho iki. Nek nindakake salat kowe iso jawab pertanyaanku. Pak Lurah tindak masjid salat. Ana kirik ndilati sikile batal apa ora? Ya batal, Mas. Ah, goblok. Batal. Batal. Kowe salat. Batal boten, Bu? Gelo. Iki kok do melu pedhek to. Ya batal ya.
Ki kok do ngewangi kowe ta? Oh, wong pinter kok ibu-ibu ki wong pinter secok ngaji. Pertanyaane mau. Pak Lurah tindak masjid. Ah. Ana kire ndilati sikile. Batal apa ora? Batal. Ora. Tak urus. Kowe kok iso muni ora batal ki piye? Lho, dirungokke kalimate. Pak Lurah tindak masjid salat. Ana kire ndilati sikile. Sing didilati dudu kirike Pak Surat Lurah. Dudu sikile Pak Lurah ning sikile kire. Goblok. Kowe iki lek ngomong sasar susur karo mbok santai wae. Dadi iki mau sikile kirik to. Udu sikile Pak Lurah. Udu sikile kirik. Wah. Apa? Kowe agamamu apa? Islam. Apa bedane Islam tenanan karo Islam KTP? Alah kaya ngono takoke ta sur. Lho ya iki perlu tak takoke kok. Wong aku ki kulino. Gusti tenan ne. Saka pondok pesantren Tegarrejo takoni ngegam. Iya, Apa takoni apa? Bedane Islam tenanan karo Islam KTP. Islam tenan ki nindakake dawuh Gusti Allah. Heeh. Nindakake 5 wektu. Heeh. Nindakake salat, lan nindakake zakat, nindakake puasa. Iya. Syukur nek dedite munggah haji. Iki Islam tenan. Heeh. Nek KTP? Nak KTP ming tulisane padane Surono. Agama Islam, Islam KTP. Oh, ngono kuwi. Ngono kuwi. Ora ngono kuwi, bedane iki ana sing tepat. Apa? Khususe kagem wong lanang. Nek Islam tenanan, kuwi nek pipis, bar pipis mesti disuceni. Betul. Nah, ini nek Islam KTP rak mek nganggo obat. Heeh, obat apa? Obat abit. Ayo ming obat abit kuwi. Kowe nek ora percaya delok ta. Ya gaya-gaya nek sak golek wit gedang kae. Der ming dinunul-nunulke karo obat abit ke. Ora. Mbok wonge sing apik. Matur nuwun karo panjenengane Bapak ingkang kagungan kersa. Sapa Pak sapa? Pak Sugirin, Pak Haji Sugirin. Niki Pak Sugiri. Iki aku tak maca wong lali asmane. Ayo diwaca ora apa-apa wong iki hajate kudu diomong. Nggih namung derek dumane mewon kemawon, mugi-mugi keluarga Pak Haji Sugiri ST utawi Ibu Hajah Puji Astuti nikahaken putranipun, mugi-mugi putranipun ingkang punikaken ndadosna keluarga ingkang samawa. Samawa ki apa? Samawa ki apa? Samawa. Heeh. Sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Terus mugi-mugi ugi sing nonton menika bakdanipun nonton ketoprak ngantos rampung pinaringan banyu mili rezekinipun barokah. Pinaringan panjang yuswanipun ugi barokah. Lan mugi-mugi ingkang mirsani ketoprak ngantos bubar. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan rezeki lancar. Ini sapa sing ndelok ketoprak kok durung bubar kok do bali, tak dongake ning dalan dioyak-oyak gendruwo. Ora ana gendruwo, ora ana. Nggih matur nuwun dumateng Bapak. Sapa ki, Pak? Pak Sugiri. Heeh. Kali Ibu Puji Astuti ingkang sampun kersa nderek ngipuk-ipuk budaya. Betul. Budaya ki sapa ta sing ngipuk-ipuk? Heeh. Nek ra warga kene kabeh. Iya. Nah, kula matur nuwun sanget dene panjenengan sampun kersa ngipuk-ipuk budaya, utamanipun sampun saged ngentasaken kemiskinan kula sak kanca. Matur nuwun. Nggih, wis. Nggih, karo apa kuwi? Iki engko ana kanca. Sapa? Lho, kanca sing wis kondang sak Indonesia. Sapa ta? Ayo Mbak Yati Pesek. Oh, Mbak Yati. Anu sik artis sing irunge dawa banget kae apa? Kau sing pesek. Jadi bisa likin apa? Bisa kilin. Ora asli. Irunge mancung.
Engko kene. Monggo Mbak Yati. Heeh. Anu panjenengan wis diarep-arep karo Disepot. Duduk, kanca-kanca. Duduk. Iya. Mbak Yati aturaken sugeng dalu. Surana lan sira paman putra. Ambil gedes. Oh, kok diapik-apik nganti kaya ayu-ayu wae. Rumangsamu iki piye? Lah mbok takonono sing tukang parkir kuwi, wah, Bu Yati iki saiki ayu banget ngono lho. Sing ngomong sapa? Ka mau ning kono rumangsane nganggo kacamata ireng ya. Sing parkir kuwi nganggo kacamata ora e. Nganggo ireng. Nganggo ireng iya. Kacamata ireng ya kok dadi ketok ayu kok. Sing tukang parkir malah mau ngaku kowe. Piye? Mbak Yati iki anu besek dienggo wadah semut. Apa? Irunge pesek rubung semut. Padak ke apa dirubung semut. Niki nganu, iki sethithik. Apa? Ugi niki sing nonton saka adoh banget. Iki ngendi? Warga Wonosari Ngombol Purwodadi. Matur nuwun. Sak keluarga datang semua. Piyayi ngapak Ngombol. Ayo ngombol ki ngapak. Sing pundi sing saka Ngombol ya? Oh, itu. Terima kasih. Nggih, monggo. Sehat nggih? Saking Wonosari Ngompol. Nggih. Ngombol. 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 Ngombor. Ngombol ki ra ya kowe nek bengi kae. Ngombol. Ngombol. Iki terus suka ngendi iki? Piye? Waduh. Ngapa? Ngopo iki? Apa yu? Yu? Ngapa? Iki terus piye? Ayo apa? Kowe iki ana masalah apa? Apa, Bu? Iki Piye? pas suka ngombol iki terus kok ngendi aku ra iso maca. Oh, ayo wong buta huruf. Iki suka ngendi iki lho. Niki sing ngombol nek niki sak keluarga, sak brayat niki datang di sini menyaksikan Dengar kepengin weruh Yati pesek. Lah kemayu. Terima kasih matur nuwun. Thank you very much. Yes. Terus ya. Yes. Iki jebulane lapangan iki. Iki telung bengi iki wis dienggo acara terus. Sing sepisan sinten Bu? Mumpuni, kiye Kang Banyumas rek, iya. Iya. Kowe ngangkana Banyumas ki mumpuni. Terus wingi kowe si Tejo. Tejo Wonosari ya. Tejo Wonosari. Iya. Sing keterlayat Tejo Blangkon kaya kuwi. Tejo Blangkon sing bagus kae. Sing ping telune iki ketoprak RRI Ngayogyakarta gabungan. Ya Mbak ya Mas. Hebat. Matur sembah nuwun Pak Giri sak keluarga. Nggih. Sampun menapa nggih paring panglipur kalian sedaya para kadang lan sedaya ingkang rawuh menika pinten-pinten dalu. Pokokipun mboten lokak malah saya kebak rezekine. Nggih. Sing do rawuh nggih mesti paringi slamet bagas waras sehat wal afiat. Iki dadi putrane wong sugih penak ya. Wah. Dadekke manten disenggata werna-werna. Wah anake niku yo dadi kabeh lho. Lho niki. Ora umuk, aku ming umuk. Oh. Ming umuk. Anakku ki elek-elek yu. Tak sekolahke ngoyo-oyo. Alhamdulillah pengestumu anakku nyambut gandeng bank saiki. Weh, lho niku. Waduh, ning banget wae. Loro. Ora ning BI, Udu. BNI, Adeleh doralian. BRI, Ah, sepi yo lunga. nendi?
Neng Bangjo. Wes dibram kan anake sapa anakku. Lho, ora umuk aku. Ora umuk. Sing dibram. Sing dibram putih-putih kan anake sapa? Andek ben aku arep mlakune malah. Kaya wayang golek. Kapan Tommy? Ayo kae. Oh, sing siji. Ayo siji kuwi mau sing ngene iki kuwi mau. Sing cet kuwi mau. Ning ora apa-apa watone. Ora apa-apa. Halal iya to. Iki malah ora nyolong kok. darane awake dhewe iki ra ya dilongkas arep mantu. Ah iya, arep mantu. Gusti Roro Kuning didhauke karo Panji Carang Waspa. Panji Carang Waspa. Carang Waspa. Wah, iki awake dhewe mesti seneng sesuk. Aku ngewangi masak aku ayo. Wah. Raja meng mangsak ngetok kesenine. Ngapa nyumbang? Mboten yo ngetok kesenian awake dhewe melu pentas. Sampeyan ki yo nganake tontonan. Awake dhewe nyumbang apa apike? Awake dhewe nyumbang apa? Nek dhuwit ra wangun ya. Ra wangun. Oh, sugih kowe apa? Oh, panjenengane wis turah-turah dhuwit kok kowe nyumbang dhuwit. Ora. Apa anjuran? Wis kowe nang kene mengar golek sumbang. Tari apa kae sing kondang kae tari apa? Apa? Ayo tari selingkuh. Tari kicak. Picak. Kicak iki sing nganggo teken. Iya cara Jawa wae. Kanggo teken karo wong pijet. Tari apa? Lah kowe nembang sik ora? Kowe. Apa? Jare kowe ana permintaan gubuk asmara. Oh, Pak nganu warga masyarakat padukuhan kene. Mau wis omong karo aku ngono to? Nggih, paduan Krembangan. Paguyuban warga padukan Rembangan adi laksanani sik apa arep joget sik? Lah ya dicaos sik no. Oh, nggih. Anu lagon sik. Awake dhewe nyumbang latihan ki mengko. Iya. Kok jam 3. Iya. Yang terhormat para hadirin sekalian, ini Bu Yati Pesek mau memberi lagu dan bawa dulu. Sing nembang kowe. Ayo sing nembang. Aku ora nembang aku. Oh, bawane jenengan. Suarane aku wis ra ngalor ngidul. Siaran rapi. Ayo kowe sing nyiar. Bawa. Yo. Bawa kowe. Disiarke. Saudara-saudara sekalian, malam ini akan dimeriahkan oleh bintang film dari Yogyakarta. Siapakah dia? Adalah Yati Pesek. Dia jadi artis yang sangat laris sekali, tidak pernah pulang ke rumah. Saking larisnya. Saking larisnya. Terus menapa piye? Saking larisnya. Oh ya Mas. Iya. Ning suaraku ora patek tekan lho. Ora apa-apa engko tak terusne. Mingkar mingku. Apik. Waduh ditutupi. Kene rada kon padang men ketok irunge. Oh irung kok atret. Ya men wong irung. Lale wong ki. Irung jeep. Irunge ilang malah sing mancung malah gelungane. Ya ben wong ambak-ambak kok ngene iki paringane sing gawe urip kok rumangsa. Ya ora apa-apa yu, sehat yu. Yen kenyan mingkar nyingkur. Arpa tak tutupi kae wis do pirsa. Nek kagungane Grana niku mendelep. Oh malah ambekane ngirit kok. Oleh dadak ditutupi mbok diloske wae. Iki action yo. Action, apa ora nganggo dak iki? Nganggo apa? Nggo jarik. Ayo. Aku aja nekat. Sing dinut ki apane? Ayo guneme. Ning ra ya ora njur manut banget. Lingsem yen Iya. Lelakon kang wis uri
sing ngegongke sapa? Nggih. Tresna tulus nadyan ing buk asmara. Yen liwat aku kelingan lubung ae yen aku lereng ayo nek kakak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge kubuk biyen kae tak nganggo tresno tanpa batal tanpa rasa kota putih kepalan hey kubuk kae Dewe piye nganti tanpa saiki kubuk kae kebak krita wayang bengi nganti gagah dino kendangane penak sarane rampak gendere apik Dasare sing nyuwara ya apik. apik timbang kae nyuarani bojone nek apik surane Heeh, tak suarane minggat 3 juta rambulan. Ayo Mas. Ya. luntur saya marani aku kowe dadi garwa najan leren ning lubung atur ya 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 yo ya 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 yo yen liwat aku kelingan tunggu kae biyen tanggung leren ayo ayo nek agak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge kubuk asmara biyen kae tanggung tondo tresno tanpa bantal tanpa kota putih ketaman kubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen nalika saiki kubuk kae kebak krita wayang bengi nganti gagah rina catatan sajroning ati ora luntur marah-marah ati ayo aku kowe
mresani ning kene kuwi. Heeh. Kanca-kanca seniman ya mresani. Mresani to? Heeh. Saka Weh, kene iki ana dagelan kondang yoan kene iki. sapa dagelan? Jenenge Sarwidi. Sarwidi sapa? Weh, Sarwidi. Weh tenan. Ora ngapusi lho. Kowe iso ngumpulke kanca-kanca sing dudu dagelan kowe diajari dijak ndagel. Heeh. Kuwi mergo ngrembakake kebudayane awake dhewe ngono. Lek jadil ki piye nek kuwi? Mulane, iki kowe nek joget nembang kuwi kudu ngati-ati apa meneh sesuk arep dicaoske karo Kanjeng Sinuwun, ya ta? Kuwi kudu latihan sing apik. Latihan? Heeh. Ora utang demit. Anu sing ngagek kondang kae lho apa? Joget anu wae. Ana wong telu. Ya ta? Pah. Gedruk. Oh, iso. Oh. Iso kula, Mas. Gedruk merapi ya. Kuwi ngentekke napas. Malah kaya robot. Ya ora ya. Mari gedruk karo wah. Kuwi ngentekke napas. Lah ya bocah-bocah enom-enom kuwi. Ayo ben kono wae ning kowe ora usah melu-melu. Pergaulan. Oh, pergaulan. Wis, jogete pergaulan. Ning golek anu sing joget sapa? Ayo kowe, sampeyan. Aku ora sanggup. Sing Aku nang dhisik iki penari iso tak lakoni pancen. Iso aku. Ning saiki iki aku ki wong wis tuwa. Angger joget ngono ki terus apa meneh disenggol ngono ki terus kram aku. Waduh. kaya golek seniwati liya. Biyen we lincah kok saiki wong tuwa kok bareng tua leman. Iya. Skram ngono ku ora nek ora ditambani ngono ki wis ora mari-mari. Tambane apa? Dirku piye carane? Ya sing nyenggolke kudu sing ngambu. Oh. Iki kudu aja nganti nyenggol. Iya. Ya wis. Dadi padahal aku joget tangdung. Aja nganti kesenggol. Nek upama kesenggol kram. Marine ya diambu sing nyenggol kuwi. Aduh mati iki wis. Mula iki kowe nek arep ngejak joget karo aku aja sekali-kali nyenggol. Ndak kowe nambani aku. Ya ta? Nggih. Demi ketertiban lho. Ning joget ki nek ngrasake apa nganggo rasa, kuwi sok ora sadar yu. Oh, sadar. Wong kowe iku ora joget kowe ora sadar kok. Heeh, wah kentir kok. Ayo, tenan lho ya kowe ning kono. Kowe kulon. Oh ya, alon-alon wong tuwa. Hati-hati, Dot. Aku tak nang kene. Enggak. Nyenggol. Anu, nyuwun apa ya? Rujak jeruk. Rujak curik, nggih, udang kuning mengke Mas, tak laksanani Mas. Rujak jeruk irama siji. Oke. Ayo. Monggo. Aku ra sengaja. Hei, kok mandeki ngopo? Iki tanganku. Ngopo? Ngopo kesenggol? Kesenggol kuwi lho. Aduh. Ditambani iki ora iso apa-apa iki tanganku. Aku ora nyengaja. Sing nyenggol sapa? Aku. Marine kudu diambu. Iki diambu nek ora diambu ora mari. Nek ora diambu? Ora mari iki. Ora mari. Kuwi tanggung jawab, Bro. Tanggung jawab. Kowe ora nyenggol. Ayo kowe gawe ayo kudu. Kampung cerak uwoh nganggo jambung sing gawe nyenggol kowe saiki sing nambani kowe nggih ngendi iki mau aduh nambung ngambung cakar kirek rumangsamu
Allah. Apa lho iki wong iki? Ora Sambung ta. Allah. Oh, Wes. Iki kok meneng ki ngopo? Oke lek. Hah? Kenapa? Mbok senggol nggon kalak. Sik kowe nang kono sik. Sing disenggol nggon apa? Iki mau nggon kalak. Aduh lah. Alah ya ampun. Kena nggo vitamin. Perasa aku ki ra nggon kelek. Iki krasane nggon kelek karep main. Dabut ta? Heeh. Cek ngarep ta? Kok ngarep kok piye kok? Api iki saka ngarep. Kok ngarep kok kena kesusul kedaluwarsa kowe. Ngali yo mburi kono. Tak ngopo ta? Kono mburi kono. Iya, Mburi ya? kelek sing kene sing kiwa. Ya, Iku selamesake. Kaya liyane ta yu? Liyane diambu. Senggol kaya iki lho kene iki. Umpama tak kebudi wae piye ta? Ora iso. Kudu jambu. Ora iso. Alah ya ampun. Ayo. Ya Allah. Ya Allah, ya melane kowe aja ya. Muga-muga ora mutah ya Allah. Alah. Eh. Alah. Wah, angel banget. Ya. Alah ya Mah, ampun. Wong wis apik-apik kok yo wah. Piye, Yu? Piye meneh? Iki kene kesenggol. Alah, Rut, entuk pengestumu entuk bemper kowe. Ayo. Mah, Jambu, wong ning kono wis disugo terik kok ning tanggung jawab. Apa gawe kudu nganggo. nang kene kon ngambung brutu. Mang. Piye? Mesake Mbak Yu. Iki nek aku ora mbok tambani aku mulih konjur kaya ngene iki kaya. Ya ada kan iso ya. Sampeyan ki wis tuwa, wis sepuh ki tak pepundi, tak dongak-dongake tansah sehat waras, panjang umur. Nek lara ya tambani. Ya wis. Lah iya tambani iki mau mergo kesenggol njur. Ya pulo-pulo Kaya becik. ngene iki. Kudu Tambani sik. dambu to. Kamu kok nyedit kaya ngono. Lah sing aku agak mendak ngono kuwi ta. Ayo. Agak mendak. Ayo. Ala-ala wis ya, Mas. Ala-ala. Ayo. Agak mendak ngene iki. Malah kaya entok karep kawin. Uki. Tabung mari. Nyerok-nyerok. Ala. Malah kesuwen. Bengkelke. Wis, marine piye? Marine. Saiki apa mengko? Wis. Kok ndak mari-mari? Nuwun sewu. Wis. Mas, tolong lampune pateni sik, Mas. Aku arep ngambung wong pesek. Ampune dipateni. Kene ndak mari. Sabar. Kowe ki wong tua nek aku lara sedih. Aja dipateni kok ndak aku diambung tenan. Mas, pateni dirit, Mas. Alah ya ampun, ndak lek mari-mari. Nah. Ya Yu. Piye? Nuwun sewu. Pak Sugiri, Nggih. sak keluarga tuwun Bapak Ibu sedaya rawuh. Gandeng menika sampun paripurna kepareng kula nyuwun pamit.
Ora iso. Kowe iki wong tuwa iki nek lara aku susah. Men kowe iki sehat, men mari tambani. Ora aku wis mari ya. Pripun setuju nek kula ngambung pesek? Wah, masane weh banget. Kok ana sing ora ana sing mbak sing positif setuju mboten? Kula ngambung Mbak Yati. Oke. Yes. Se. Gelem. Yes. Pokoknya yes. Ayo dulur-dulurku kabeh Bapak Ibu. Nek sampean setuju nek kula diambung titen ana anggere sampean ora nanggap ketoprak arek-arek ngene iki nek kula wis tenan aku pasrah karo jenengan. Ya ditutupi, tutup. Ya yang ngene. Iso. Bara lek mari. Kok disasar kaya bajing. Sabar. Ya gelem. Aku celak ingin nih. Aku gelem mbok ambung gelem wis ra apa tombo. Ayo. Sing janji mripatmu tak tutupi. Alah mbok ngono wae ngopo. Iya. Aku isen aku tuwa kan. Isen ki ngantek kode irung. Ya ning pipi rak duwe. Ditutupi mripate. Ah. Wah, mbok wis ngono wae ngopo to? Sik tak tutupi mripatmu. Mentek rampung. Aku isin. Ora apa-apa. Alah wis to madhemono. Manut. Alah ya ampun. Allah. Wes sik. Aku selaret kampung. Ora usah. Kemrungsung. Ora usah nganggo arok. Allah. Yu, Wes sik. yu. Pipimu cepake yu. Ya. Sik ya, tak kandhani. Ya. Ngono wae sik. Iki pipiku. Oh. Ya toh, iki pipiku. Oh ya. Terus iki pundakku. Lah. Yu. Aku ning sandengmu Yu. sayang. Aku biasane iki nek awur artis-artis kae mambu minyak wangi. Heeh. Iki bareng aku nganggo lidahmu kok mambu remasan. Yu. Aku. Yu. Mari ya yu. Mari ya yu. Yu mari ya yu. Yu. Mari ya yu. Yu. Oh, lamunyo iki. Wes mari. Piye? Aku wong sudah ngambung kok. Wes mari aku. Mondok. Yu. Wegah. Tidak kram ora. Aku nek mbak ambung kuwi diseronggot jaran tak kandhani rasa. Abang ngomong iki kasep angele mari. Ora usah ning iki ngene sesuk ngene iki wae. Oh, ngene iki ning ora nganggo jogetan, ora nganggo kaya ngono ki mau. Ya, wis. Kuwi padune kowe iki ning matur sinuwun. niku Ngakal kali. Bisa ana penyuwunan siji saking sinten wae, Bu? Apa? Sing nyuwun wedang kuning. Nggih, jenengan, Pak. Ya. Oh, nggih. Yo podang kuning. Rasa dibawani ben langsung. Nggih. Podang kuning. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Aku yuran nang goleki sing tak sayang. Obang-obang minggaranggon goleki. Ora krasa enok awan nganti bengi. Eman iya yen si podang metone gampang kekancangan tarine saka katoan sarwi ngoceh dheweke bintang entokan kalau kae tak sawang kok malah ngene podang kuning agawe pikirku pusing sleret ireng tak sawang katon manise epomu yen bisa nyanding piranti ora gampang mati ketiwalian yen si podang anutun ati kepranan ora mendo atiku sangsaya codro pasranane sun mikot lolote
iso nyanding sliramu ora gampang ati kepiwalian yen si bodang nutut ati kepranan ora mendong ati pisan saya tandra tasranani son prigat Nara hilang HP niki wonten pengumuman. Apa? Hilang HP remote Note 12 ciri-ciri casing hijau ada gambar astronot. Mohon yang menemukan bisa dikembalikan. Matur nuwun. Atas nama Resa Nur Rahat. Nggih Mas nggih. Muga-muga sing anu saged pun titip kula mangke kula wangsulke sing gadah. Lan pengumuman yang kedua ini dari Kapolsek. Aku mau ya ilang Ditku. Apa? Ditku ilang Piro? Aku makin Dit 50. Heeh. Sing 30 jaluk bojoku. Sing 20 jaluk anakku. Kok ora ono? Petuk. Kuwi jenenge ilang. Aku ki ndek dhuwit 50. Sing 30 tak anehke bojoku. Sing 20 jaluk anakku. Kok ora ono? Duit ora ono. Ora ono. Iki lho mulai pekok kapan to? Iki mulane ana pengumuman lho. Saka Pakem lho. Heeh. Apa? Dari Kapolsek Alah ora rampungke. diumumkan kepada Bapak Ibu sekalian ini ada orang gila ucul dari Pakem. Ciri-ciri orang gila itu bahaya sekali orang gila itu Bu. Piye? Sangat membahayakan sekali. Ciri-cirinya yang satu angger ditakoni jenengmu sapa wis. Omahmu ngendi wis, kowe arep ndi wis, anakmu pira wis sing siji. Sing siji niku nek takoni jenengmu sapa durung. Kowe arep ndi durung. Kowe omahmu ngendi durung. Lah iki ana pengumuman kaya ngene iki dong durung. Durung. Ah kecekel siji. Kowe wis lho. Iki sing pekok niki. Ah ciri-cirine sing siji muni wis, nak takoni omahmu ngendi wis. Kowe ndek anak pira wis? Kowe mau wis madang durung wis. Lah sampean teng mriki pun madang. Wis. Ah loro kecekel. Piye iki? Pun matur nuwun Pak Kapolsek kecekel kalih lanang wedok. Iki beritane jam pira kuwi? Iki mau agintas. Jam pira? Ket mau jam 8. Jam 8. Heeh. Oh, jam 9 ki mana berita nusul. Saka ngendi? Heeh, usul nek siji. Nek tekani jenengmu sapa? Ora. Omahmu ngendi? Ora. Kowe arep nek ngopo? Ora. Ah, berita kaya ngono kuwi mau kowe ngapusi ora? Ora. Wis pas telu. Papat. Siji dikani Papat. omahmu ngendi? Heeh. Jenengmu sapa? Iya. Kowe madang ora? Iya. Gelem melu aku ora? Iya. Beritane iki pun ngertos sampean? Iya. Iya. Apa? Iki kok mangan. Kabeh iki dan kabeh. Aku ki wis ngrungokke ket mau lho. Nggih, pripun? Kajian apa? Kamu iki kene nggone sapa? Syukur. Gene sapa kok? Syukur. Malah takon. Aku padha-padha nunut e kok. Kok nunut Ini piye Pak ta? Sugih. Nunut gede Pak Haji to? Ngawur wae kok dipadake wong. Lho dompetku ilang. Iya malah jelas-jelas meneh. Dalan nang ndi le Dompet kon endi? Nang ndi mau nang ndi? Dompete kok wonten dite mongko. Waduh. Walah Nek piye? munggah mrene mau wis digawa. Sejarahe piye? Sejarahe. Aku munggah rene iki aku nggawa dompet. Heeh. Gak dompet ki ana duwite. Heeh. Aku mau keri dhewe lho. Lah gek mboten wersa. Aku ora ngerti lho, Yu. Ora mbok weruh. Aku ora ngerti yu. Dompet. Ora weruh aku. Aku mau ki piye kok iso ilang dompet iki? Aku mau nemu Sik tak nemu nek ning ndi mbuh. Tak golekne iki. Mbok iya jujur wae nek Iki malah nemu 500.000 kok. Nggo wong loro kono. Nggo yak Bu Yati pesek karo Surono. Tak temu 500.000. Iki karepe bonus apa piye? Bonus 500.000. kok apian temen kowe. Aku nek 500 wong loro mah aku. Ora apa-apa 250 ora apa-apa. Mah aku. Saka Pak Haji. Wo, sithik ning barokah kuwi. Pak Haji to? Pak Sugiri. Endi to? Sing nang dhuwur kono. 500.000. 500.000. Kowe ra njaluk Ya, bagian. ya ora apa-apa yu. Ala ora ngono kuwi seniman kok. Matur nuwun iki Ora, jenenge ora. rezeki ora kena ditolak. Dening ora ngono.
seniman ki ngisi-ngisini nek ngrembug dhuwit. Aku diparingi kok. Ah ning ora kena iki ning panggung kok dadi. Apiye apiye? Jajal pira jajalku aku. 500.000. 500.000. Nek kok njaluk aku. Modar ora kowe? Modar ora kowe? Duit iki pira kok malah disuwek iki? Tut. Pira dite mau? 500.000. 1.500 lho, mbok modar kowe. Kowe sekolah ora? Sekolah. Nek ngitung sekolah cilik apa gede? Cilik. Ah iki pira? 500. Iki 1.000. dadi 500.000. ah. Ya ampun. Pak Haji kamu Kok banget aku iki. Weh, kita bantuke pakir miskin. Saiki sing maringi dhuwit kok ngene iki tak protes. Ayo iki mau sing maringi Pak Haji to. Pak Haji. Dadi munggah aku kepengin kaya ngopo kenalan. Daturi monggo Pak. Serempeke, Pak. Monggo Pak. Tolong Pak Haji. Kan sawu jendor. Monggo Pak. Monggo Pak Haji. Boten apa lamun sekedap mawon. Kalian ibu. Monggo Bu. Monggo Bu. Betul apa Bu? Apa nike? Tok. Laiki sirawang apa? Kowe wis gak palaran. Beda rega. Ora nggon beda rega ning kok Monggo, njur Pak malah Haji. ditantang iki piye? Ini Pak Haji nggih, Pak. Weh. Pak Haji munggah terus melindungi binatang lemah. Iya, Monggo, Bapak. Ngapunten lho, Pak. Ibu mboten pun kanthi minggah. Ibu pundi, Pak? nggih. Bu. Monggo, Bu. Monggo minggah. Monggo minggah. Monggo. Gendong si Om. Kuwi medeni Aja bocah. aku udah malah Ora nangis. gelem gendong si Om. Ah, ra nangis ya. Pak. Bu. Anu badhe ngleresaken nyuwun pirsa menapa leres menika 500.000. Kowe iki kok ngawur iki. Lho Pak Haji. Ngleresaken. Iki mau ming gaweane. Kula remen Pak Haji, Bapak Bu. saged ngramekaken warga. Mugi-mugi. Sing jamu kayak anake sing 500 go kerokan. Nah, Mugi-mugi anggenipun sedekah Bapak dolan jawab. Anu. ngamal jariah. Mamah men kerokan karo papa. Meneng wae tak dodomi lambemu kowe mengko. Berkah kuwi. Wis Nun sewu monggo Pak Haji kula aturi ngendika mbok pilih sepatah dua kata buat Iya, Pak. teman-teman atau saudara-saudara yang rawuh sini, Pak. Iya, Pak. Nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf Bu, saya nggak bisa bahasa Jawa ya. Iya. Tidak apa-apa, bahasa Inggris juga bisa, Pak. Lha nanduki piye kok bahasa Inggris iki? Yatim esek buat you name, nama, Yeti Fasik. address, Eh? address. Prambanan. Oh, you dog. Yes. Oh iya. Sudah ki apa ya? Yes. You dogin blok ku. Yudaknya apa ta? Kire. Anu Oh, no. tuku No drug. smoking. Oh no, smoking apa? Tidak merokok. Oh ngawur. Pak Haji. No smoking apa? Tidak boleh merokok. Goblok. Apa? Lu smoking ki pom bensin. Loh, Mai pom bensin. Aku nek nang pom bensin iki ana tulisane no smoking, gak pom bensin. Iki aturane ning kono ngono. Monggo, mari Pak. Oh, mboten enten tulisane aturan kok. Piye tok kapake iki. Nun sewu niki lambene nek ora tak petengi ngene iki. Nun sewu Pak Haji monggo kula aturi ngendika Pak Kali Haji. Ibu, kali Ibu. Iya. Terima kasih Ya. atas kehadiran semua. Nun sewu ini mungkin agak keras Pak nggih, nun sewu. Terima kasih atas kehadiran. Boten. Mungkin kurang keras atau Bapak agak kurang keras, Pak. Kirang caket, kurang dekat. Ya. Dekat Pak, dekat Pak. Terima kasih atas Ya.
1.500 iki mah. Iya banget. Nanti netes nanti tenang wae. Kontraktor kok. Terima kasih. Enggak kok, Pak. Ike. Terima kasih atas kehadiran di pagelaran ketoprak Mataram RRI ini. Ya. Bila dari keluarga saya terdapat kekurangan dalam hal menyediakan tempat dan lain-lainnya, kami mohon maaf sebesar-besarnya. Iya, tidak apa-apa, Pak. Tidak apa-apa ya. Mudah-mudahan nanggap besok kalau punya cucu lagi nanggap ketoprak RRI ini ya Pak ya. Oke Bu. Iya. Oh rembutan manut kali kula awas. Kok malah ngancam. Mungkin dari Ibu mau ngendika monggo Ibu. Enggak. Enggak tak bayar enggak apa-apa wis lah. Allah kamu ayu. Bayar. Tapi pun saweran. Ampun ngoten niku rasa disuwun iki engko mesti maringi mangkresani. Kok dadak saweran Ya, terima kasih ya Pak. Bapak telah menolong atas kemiskinan kami. Ya terus ke. Apa ya? Iki kok kere mbok kere ning ora usah diduduh-duduhke. Iya, terima kasih ternyata Bapak itu maaf kecuali mengabdi dengan budaya juga mengabdi dengan agama Pak. Terima kasih. Iki lho sing jenenge ya agama ya budaya. Kuwi dilestarekake, dilakoni tenanan. Hebat buat Pak Haji. Hebat. Matur sembah nuwun. Ya, nggih. Aduh Bapak. Wong iki apa? Hah? Wong iki sugih kaya ngono ki ngapa? Ketinggal ngaten lho cahyanipun menika kok. Ije. Ketinggal bingar. Kula nyawang kanca kula loro kok bunek banget. Kok? Apa meneh kaya nyawang kuwi wong rupane kok uncek. Ngopo? Pokoknya uncekane mengkon ngunceki nggonmu ya iso. Kemarin manggil Haji Mumpuni ya Pak ya? Nggih Bu. Nggih, waduh matur sembah nuwun Pak. Nggih. Besok kapan kedoprakan lagi Pak? Rampung wis durung kok njur takon. Mungkin angan-angan bisa Pak. Besok kapan aku mau manggil ketoprak Mataram RRI gabungan ini. Enggak usah kapan-kapan monggo yang penting sekarang itu ada DP dulu Pak. Kemis banget aku. Ayo men ngono. Waduh. Besok dibawa ke Palembang saja. Loh, Bapak Palembang toh? Mana Pak? Senes Bu. Oh. Berarti Pak? Kula iki dalam Bu. Oh, Bapak dalam asli mriki. Tapi kenapa kok nggak bisa bahasa Jawa Pak? Ya. Bingung. Udah lama di Jakarta. Di sana sampai jadi kere. Ya. Itu rak kami. Ya aku ngomongnya aku. Ibu asli pundi Bu? Betul saya kira ngomong Jawi Bu. Oh, ya. Lajeng ngendikanipun menapa Pak? Bingung nek nganggo Misalnya bahasa pacaran Jawa. piye? Ya. Saya kira Pak Haji. Matur nuwun sangat ya Pak nggih. Mugi-mugi mangke wirane mriki nggih pun klempakaken saged latihan ketoprak nggih Pak nggih. Mergi menika seni budaya kita ingin sangat adiluhung Pak. Ngaten. Ya sakrane panjenengan nyponsori alah kecil ya to. Niki kanca kula niku nggih kontraktor kok ya. Kontraktor. Kontrak ngalor ngotak gitu. Idul. Matur sembah nuwun. Nggih. Bapak Nggih. Haji Sugirin. Endi? Sugirin. Bapak Sugiri kok Sugirin. Ayo Sugiri. Bapak Pak Haji, Sugiri dengan Ibu. Lupa Terima apa kasih. sama saya? Matur sembah nuwun nggih. Thank you very much. Nggih, waduh, matur sembah nuwun. Adik-adik salam sama Eyang, Dek. Pinter, ada. Muga-muga ora ketularan pesek. Ojo. Ora. Iya, saya rasa cukup sekian. Matur nuwun, terima kasih. Monggo kula aturi lenggah malih, Bapak. Matur nuwun, Terima kasih Nggih. banyak Bapak. Yun Pak ngapunten wonten klentunipun lho Pak. Jar menika seniman yang ngomong wis ndelik. Ya ramah itu. Wah. Hati-hati mulane. Iya, monggo. Insyaallah. Apa mengastal Dibayarke mana bayar? Nggih.